nyanyiken ya apa neh le ana piyantun request dadi ati ya sapa sing keparengan mik biasane ya oh jumeneng ya ora usah esuk-esuk bubare aja esuk banget lah ngapa aku mega engko sekolah arek ijen kuwi engko ki truk. Oh. Ngertos itu. Ngertos kok. Bapake mun ngomong ngendika kula. Iya. Ki sesuk tak ijen. Sakjane niku jenengan niku nimbali kula iki mboten kenindeni kok namung ken ngrencangi ya to. Lah iya. Kok tahu? Lah iya. Ya engko anget-anget panggung. Kono ngerti aku ya ngerti. Ngerti napa? Hah? Ngerti napa? Alah. Iya. Aja sembrono to rene. Wah, kula ki wong ora sembrono ora iso. Utak-utik to. Wong full sembrono iki dirubung kewan. Utak-utik. Iya. Ya, anu langsung bae. Enggak lah. Soale nek apa jenenge ora sah basa aku iket-inget diomongi ora sah basa. Yo, ngoten. Sore mau ora basa bareng ro Mas Bagong Jon basa. Ayah Bagong dulu. Ya langsung bae, ora langsung bae ndak kaku ya. Ising kayang Watan grogine ro aku aja ro liyane. Ya. Heeh. Wong ki saka ati ning ati ora dari mata ke mata. Ya. Heeh. Kae wayang. Angel golek fotone kono. Sesuk jak bareng nyanyi.
Cilaka aku truk. Pripun Mas Da? Dek retin aku ngejadake ora kon nyinden kon ngancane. Asem wis kebedhek lakonku. Ha iya nek ora apa-apa. Kau kan tahu isi hatimu. Ora jali bedane isi atiku saiki apa? Kepiye? Ora bae, ora. Ora bae. Ora bae. Heeh. Ora bae. Ora bae. Saya kendel ya. Isi hatimu. Kae syukur ora salting kowe ya. Grogi. Ya. Yo. Jangan duduk dulu. Nggih, pripun? Ini ada request. Iya. Ana piantun sing request lali janjine. Ki saka Mewakili nek niku. dari Mas Bodong di Korea. Oh, saka Korea saweran 500.000 tapi transfer rekeningku. Terima ora? Ora. Syukur ora aja omongan ngono meneng wae karo tringak-tringuk. Grogi. Iya no. Salah tingkah. Ora. Ora apa. Ya. Heeh. Iki beda karo asline, Reng. Asline. Nek dandan karo asline iki beda. Oh. Bentenen apa? Ya nek asline kayane ora ketokno lho. Bareng dandan ngene iki kaya luweh. Lho, ora senengane do. Lah iya. Kemut-kemut kok. Oh, neng omah iso. Ya. Aja ngono kuwi le. Ora. Kalau kodok le nyawang saka kono le tekakean. Yo. Ayo salah tingkah. Ya. Anjo. Kemana? Manut. Ayo, Bol. Jadi. Ya.
Wah, saya kendel lah iya. Wah, yo gelem joget barang lah iya. Ya ngono kuwi sing apik ngono. Ya tak meneng ae wis. Wah, aja. Tapi ya ta. Cenah panggunge meneng wae. Ora semangat. Cenah ra semangat. Ya. Wong anu ya can bibit unggul tenan ya. Bibit unggul. PO. Janjane ngene. Iki ada piantun WA. Pripun? Monggo dhisik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bujange. Wah, iki wis mau sore. Sugeng dalu nyuwun gendeng anteng-anteng. Coba Mbak Sukma duit roda langit. Saiki Sukma iki sapa? Lah niku. Karepe Mega. Sukma sinten? Karepe Sukma. Sukma sinten ta? Karepe Mega. Iki wong kleru ketik. Mboten kan tanggal nek Sukma nggih. Nggih Sukma. Ngoten lho. Aku selalu salati. Kling. Ya ora apa-apa, anting-anting. Sesuk wae wong iki ora genah jenenge Sukma apa Mega wis kleru iki. Lah iya. Sok wae. Mboten keterangane mboten. Ada, enggak ada ding, wonge wis sare, piantune wis sare. Jam 12. Ya ditembak men sentangi. Iya, ya Mas, duduk. Nggih. Sesuk sekolah, anungku sekolah. Perhatian nih. Garapi wae lah aku kene-kene iki garapi wae iki ya. Lah iya. Bisa gadus ya, Dik. Atus sak kancane. Yo wedan jane ora weh. Kae sapa kae le? Endi?
Ae lho sing methuki bapak. Lah mega no, udu ae lho wong. Satria bagus. Ora kenal aku, ora kenal kok mrepeki karo bapak rawuh ning Karang Kadempel. Wah. Kok kok juang. Ayo diprepeki yo. Ayo. Yen neng taloka kaki langit. Oh. Marekaden prayitna muliris muliris seka balik ugek sadulita. Den wah dereng tepang. Kok sampeyan mrepeki kalih kula ingkang abdipun Semar Badranaya teng Karang Kadempel, Den. Kula nyuwun pirsa jenengan satriya saking pundi? Sinten kekasihipun, Gus? Raden. Nona Amit Pasangli Mantabi, Raden. Panjenengan kula nuwun sewu, panjenengan sinten? Enten apa kok mrepeki kalih bapak? Enten apa kok mrepeki kalih para panakawan teng Karang Kadempel mriki? Gus, kepareng kula cemadong dawuh. Nona Amit Pasangli Mantabi, Raden. Dinepine kula duni kula nuwun sewu. Jenengan niku sinten? Raden sinten asmane? Satriya saking pundi? Saniki kula nyuwun pirsa, Den. Gong. Ora mbagekke wae. Sendro. Iki lho ning satriya anyar merpeki karo awake dhewe kok. Urung tau tepung, Gong.
Aku nang kene. Ngopo? Nginjen. Oh. Wah, Rasida, Tru. Wah ngopo? Pulwianan royange. Rawani aku. Wes aku lak lenggo kene wae. Ha iya, senengmu atimu ya ngono ya. Ya wah jan wis ora wedi aku marah. Iya. Kok ndak dianu rene Mas Sherlock perapatan. Wah. Neng ora apa-apa aku nggawa kodhok gendro ya. Ngapa? Wah sing WA aku. Ah, wah nomorku ganti ya. Gus sampean sinten? Siwa Semar. Kula nuwun sewu kok sampean nyeluk kula Siwa. Nuwun sewu kula dereng nate tepang kalih sampean. Nek Siwa Semar durung tepang, ditepangake wae. Aku iki putrane Rama Arjuna saturing Madukara panengahing Pandhawa. Aku Raden Prabakesuma. Putrane Ndara Janaka sing patutan kalih garwa pundi? Mangerti ya Siwa. Duk nalika lakon Prabu Niwata kawaca mutrah kepengin dadi nalendraning para Jawata, pengin dadi nalendraning kayangan sing keduga isa nyirnakake Prabu Niwata kawaca ora ana liya mung Kanjeng Rama Arjuna. Penyelendemku arep dhisik. Ah wis semana. Aku rasa ngurusi to. Kae krasa ngising ae. Oh. Mangerti dina sak mengku sing keduga isa nyingkirake isa nyirnakake Prabu Niwata kawaca ora ana liya mung kejaba Kanjeng Rama Arjuna ing Madukara. Nggih kula ngertos lampan duk nalika semanten Den. Mula Siwa Semar praptaku ana ing kene iki diutus kelawan ibuku Betari Supraba supaya ngawu-awu Sudarma kon golek yana ngendi dununge Rama Arjuna. Mula sak mengko aku njaluk tulung Siwa Semar duduhna ana ngendi dununge Rama Arjuna panengahing Pandhawa. Siwa mareka den prayatna asmureres samureres kabali tetyane gandayane Trisunya Purnama sasi gilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Pancen ngaten sing dados pikajengan sampeyan. Nek pancen ngaten sing jenengan kersake monggo Den mengke kula dherekaken sak mangke kula dherekaken sowan dhateng negari Ngamarta papan dunungipun Enteng Rama Ndara Arjuna. Apa Gong? Mambu pape. Marai ngeleh wetengku. Aku iki yo ora entuk nyambi. Entuk wae aku iki. Tanggal 3 Madang. Oh. Dolan iki lho. Padha. Aku iki senengamu ngono. Kasinge iki lho. Padha iki lho. Iya. Monggo kula dherekaken sowan dhateng negari Ngamarta Den. Ayo Siwa Semar tak dherekake. Semareka den prayatna asmureres. Hai sapa wae. Wah, nuwun Raden.
pandhita kang kinarya wengsit pindha kumbang hangat japing tawang susah angin ngendi nggone hong dedan kula rudan Mas Pati Raja Dewaku Raden prasasat kadidene kalangan Malaya kula madosi wonten pundi dunungipun paduka Raden panjenengan menika Raden wala dalah ana pendhita buta iki sapa aja aton kowe goleki karo aku dipun tepangaken ngawon-awon kula menika pandhita wingking saking pertapan pring cendani peparap kula begawan gembung tanpa sirah dados goleng mangke dinten sak mangke kula menika namung nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Nataswati anggenipun kepengin sanget mengku garwa kelawan panjenengan Raden nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang kekasih Raden Prabu Kesuma iya pancen bener aku Raden Prabu Kesuma ana apa kowe mrepeki karo aku gandeng sak mangke kula menika dipun utus dening anak kula Nataswati supados madosi wonten pundi dunungipun Raden Prabu Kesuma walah bareng kepanggih kula nganglang jagat raya menika sareng kula mangertosi wonten satria ingkang bagus tanpa cacat dipun dherekaken Ponokawan sekawan cacahipun ingkang nami Kilurah Semar Kilurah Gareng Petruk lawan Bagong tumili sak mangke Raden lelalana suka ing penggalih paduka nuruti dhateng penangisipun anak kula Nataswati sewados sak mangke paduka sowan dhateng pertapan pring cendani dhaup kaliyan anak kula Nataswati begawan gembung tanpa sirah kula wonten dawuh yen to pancen kaya ngono sing dadi panjalukmu sak temene aku ora bakal kabutan nanging ngerti yo yen to sejatine aku duwe gegayuhan sak liyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian nuruti kelawan kekarepan ning atiku kepengin sumungkem marang Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan marang pertapan pring cendani wah selak mudi anak kula anak kula menika ingkang gandrung lawan jengandika Raden menika prasasat ngiklasaken dhateng gesangipun sumpahipun anak kula menika menawi mboten dipun ladosi dening Raden Prabu Kesuma trimah ngendhat tali murda nganyut tuwuh lampus diri mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat mewah seming rembulan mila Raden sak mangke kula suwun kanthi sanget jengandika nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Nataswati sing gedhe pangapuramu aku ora iso minangkani begawan gembung tanpa sirah menawi Raden boten purun bauten kersa kula boyong teng pertapan pring cendani dinten sak mangke kula nedya ngruda paripeksa kelawan jengandika Raden hayu mangsa baronga nek pancen aku duwe kewajiban tertentu kowe iso mangerteni kewajibanku ya kuwi ngawu-awu Sudarma menawi jengandika Raden boten kersa wah saut mangsa baronga banget hei Petro kae piye nala gareng bendaramu Ndara Prabu Kesuma disaut karo pendhita buta kae mau wajan wis ora angel nek kaya ngene iki carane truk piye iki truk wajan Gong Dek Adek Dek malah moto notasi Dek
Gasengku padha karo nggonamu. Mongko ora kangsen awake dhewe tuku ya. Wah, jan wis ora Bagong edan kuwi. Gong. Wis ora ngurus mburi-mburi. Wah, wis ora usah ngurusi Bagong sing bakwa awake dhewe. Ngetutke paraning Ndara Praba Kusuma sing disawet karo Pendhita Buta. Ditutke wae, Petra. Cak kok sowane wae. Dadane.